ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi. Ah ya monggo nek arep do mlebu ICU. Aku sing elekke lho. Nenek sampean nekat nuwun sewu niki pancen wong pengpengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat ndara, nek Kurawa nekat ora sampe melu kok jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu jotosana. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Sertayu wonten dawuh. Wis ora kena diperinggake becik. Wajib ditegeli para-para kawanin pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina ndur iki ngislaken dawuh. Paman kula terus minggah. Bagong ora gelem enake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan, nina nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong karang kademel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja dundang Bagong gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampeyan. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, saiki cah telu iki sapa sing kira-kira arep ning Ngamarta, ning Ndarawati karo ning Mandura? Piye kok do meneng wae iki? Ane ndi reng kowe reng? Aku ya paling ora Ngamarta lah. Ndara Puntadewa iki piyaine Lembah Manah andhap asor lila lair batin, aku nyuwun pustaka James 500 diane Bapak. Tak aturake mesti sinuwun Puntadewa paring dawuh. Nolo garing pusaka pustaka James 500 tanpa nono langtuk gawe Bali. Aku Ndarawati terus kowe karo Ndara Kresna rak rada akrab to? Heeh. Matur apa anane? Ndara Kresna kuwi ya piyaine ngerti karo labuhane Bapak. Mesti diparingke nyompe truk Sekar Wijaya Mulya gawanen aturna bapakmu. Mulya rada mayar. Sineng Mandura, ha iki kira rada akrab karo Ndara Baladewa. Akrab dengkulmu kowe. Kerep gelut e aku. Ya sak ora-orane sekali iki kowe ngisori Ndara Baladewa, Go. Aja, aja piye? Aku tak nang negara Ngamarta garing nang Mandura. Mergane aku kuwi wonge getapan to, Tru. Aku nek digetak wong iki emosiku tidak terkontrol. Oh, nek Ndara Baladewa kok sinuwun kula nyuwun Kiai Nenggala badhe dipun betaken bapakne Semar. Kepiye? Berdagang jangan berdagang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Begadang berdagang ora toto panomane jajanan Bagong kere gedhi bal 17. Semar nyile Nenggala iki dapure bapakmu kaya ngopo? Aku iki aku sing ora iso kuat ngampet. Ngene aku nganti emosi. Oh, geger ning Mandura. Monggo Baladewa iki bola-bali kalah karo aku. Wah, apa? Kono pas kertune elek. Oh. Perang kok tekan kowe ora. Heeh. Nek nganti engko aku gelut duel. Wah, duel. Piye? Malah geger, Semar ora iso mbangun kayangan, malah aku nyirnake Nalendra. Waduh. Suarto sirnake sapa? Prabu Baladewa. Aku nang gawa Nenggala, piye carane saya ngrebut Nenggala? Wis iki disaguhi wae. Gareng ning Ngamarta aku ning Ndarawati kuwi ning Mandura. Wis ngono kuwi rampung kok ndak malah kedowo-dowo lelakone. Perkara kowe engko cara mau njaluk piye nek sirul Mandura kira-kira orang ngeparengake nesu. Kowe ora ndek keprigelan nyolong to, Gong? Kowe kok ngerti? Ngerti wae, Wong. Aku iki ming meneng to, Gong. Temaruki nek kelangan mesti dituduh kowe kok. Ning aku iki ming meneng mergo kowe adikku. Berarti sekondang wis bajikur iki. Oh dadi kondang ya kok iki nyolong tangga dhewe ya tok colong kok. Ming TV, ming TV, ming TV. Minge TV. Salah aku nek nang omaran ndek TV kok ana dok bengok-bengok gak yo ora jamak. Nek arep melu nonton ditutup cendelane sak babah omahe. Ha wong ming nyolong kok tanggane tunggal tembok kuwi lho. Lho ning kanggo lek ora langsung kecekel. Oh kowe iki ngayal senengane ora. Wis nang Mandura. Siap. Wani to. Wani. Boro-boro dia disuwun nenggalane. Eh Bagong, ning tak jaluk ya Bagong. Cile. Cile piye? Piye, goblok. Tak jaluk aja gawe gegeger.
Ojo gawe geger. Ya ora janji, Pak. Mereka kowe ngerti to, aku ki wonge gampang nesu. Nek Ndara Baladewa engko alus, Bagong, Nenggala tampan ana. Pancen Semar gedhe. Lelabuhan itu tumrap Baladewa. Mulut tampan ana. Ha kuwi ketoke penak. Mesti tak tampani tur selesai dengan perdamaian. Ananging nang nganti Baladewa getak aku ki ora wong ora tau tahan digetak wong. Istilahnya aku ki ora tau mambu ditantang wong, Pak. Nang nganti ana sing nyuwara elek karo aku, wah, kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mandura mesti bumi angus. Sumbarmu iki lho, Dek. Kowe nek omong kaya ya kaya tenan-tenan. Kowe iki mengijen arep bumi angus Mandura. Oh iki asli terus ora sembrono aku nek ngene iki ora dililani, Pak. Waton Nenggala tekan kene caramu piye aku manut. Sak karemu. Asli tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ya, wis. Oke, pokoke aku mangkat. Nek kabeh katon wis padha sarujuk. Aku njaluk ndang do dilakoni. Ya. Sowano ning Amarta Ndarawati lan Mandura. Bapak perlu pusaka telu kuwi. Nek kowe iso ngaturake pancen anak sing bekti karo wong tuwa lan iso mujudake gegayuhane wong tuwa. Ning yen nganti kowe ora iso nggawa pusaka telu, anakku telu, aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Gunane apa aku ngingu terwelu jerapah karo barongan? Ora kena dijagake. Endi kongkon durung sidae wis ngunekke terwelu ya. Ha iya, engko iya dikongkon durung sidae wis ngunekke jerapah. Kowe apik aku barongan e. Ngerti tak klethak ndase Semar e. Gong-gong. Karo bapak kok kaya ngono to. Ha ning ngunekke wong sampe nake dhewe ora. Eh, bapakmu iki sing ngukir jiwa ragamu. Ora ana bapakmu kowe ora lahir ning jagat. Mula yo do menyang. Yo, ayo wong dadi wong tuwa iki kemenangane ngono kuwi ya, Tru. Wong tuwa dhele ember ning ngarep lawang kesandung dhewe yo. Sopo dhele emberi? Monggo sing dhele dheke dhewe. Pokoke wong tuwa ora tau salah kok, Tru. Nek sing dheleke wong liya sampar bapakne dhele ember cenarangan. Pokoke ora kebenaran terus bocah iki. Ya wis pokoke kudu manut. Sok kowe nek karo anakmu yo ngono kuwi roda berputar. Bapak karo kowe sia-sia. Sok kowe anakmu ya iso nyeneni ngono sak penakmu dhewe. Ora, anakku tak sayang, anakku cerdas kabeh. Nang nganti tak dukani kok nek anakku goblok kaya bapakne. Ya aja mulane, aja. Men pinter men tumangkar budine. Ngono. Lehmu arep mangkat sok kapan? Saene dinten menika kula bidal. Dinten menika kula bidal, Pak. Kula rada kengsel, Pak. Kengsel piye? Niki nggan kula sekonten genduran patanggon. Mula-mula tak mangkat genduran sih mengkene pun rampung genduranan kula tak mangkat teng Mandura. Sinambi sangu ngiseni weteng mengko nek ngamuk ndak. Wong ngamuk niku nek ngelih ora iso gayeng pengamuke. Ya sak karepmu. Ngamuk kok ngelih ki ora fokus. Sing diamuk rugi engko. Ya sak karepmu Bagong. Sidem jroning pasewakan wadyagung tanpa sapa kaprabhan dening sang Nalindratama mangu-mangu mangonengi lerwu sing duka cipta berputi mandana raras ing oh sidemadyaning paduan karang adembel. Nalika semanten gumarenggeng pangandikanipun Kelurahan Semar tinampi ingkang putra ketiga Kelurahan Nalagareng Petruk sumawana Kelurahan Bagong. Data sakoleng mangke kasaru geder njaba. Sami alok yen tono priagung kepareng rawuh wonten ing padukan Karang Kadempel. Wonten minggah madyaning pendamping padukuran
kanthi ngalongok madani padukan nenggih Raden Wisanggeni Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Hanantaraja Datan Kantun Raden Abimanyu Dumrajak tanpa lara panakarya sing kang samya mulat Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra Ambra kanggeng Habito denceng dencengan blegegek ugek sadulita mel mel Pitike jago ora padha tarung, penjake ora padha ganter-ganter. Lah kok iki karang kadempel malah kerawuan lancur-lancur Pandhawa. Putra-putra Pandhawa nala gareng, waduh Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu tro do rawuh nang karang kadempel. Wah, jan seneng ya ring delok canom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glulung, pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Arda ngapa ya, Tru? Ambu. Engko gak gawe kisru. Ora. Kuwi lancur-lancur Pandhawa ki piyaine do tata krama kok. Timbali, Pak, wigatine apa? Eh ya, kowe do anteng dhisik, nggih Pak ngestaken dawuh nggih, Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula den. Iya. Kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha kek. Eh syukur Ndara Antasena bekti kula. Tak tampa tiba padha-padha kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya ya Siwa Semar tak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih den. Yo, Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena bekti kula den. Iya nala garing tak tampa. Yo, nala garing tak tampa. Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu bekti kula den. Iya nala garing tak tampa. Iya nala garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula. Yo, nala garing tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca bekti kula den. Iya Petruk tak tampa. Yo, tak tampa Truk. Yo Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu Ndara Antarja bekti kula. Iya Petruk ndak tampa. Iya Petruk ndak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu Ndara Antarja kulo ngaturaken nggih, Den. Suwen, Truk. Tamune 5 e bagekke kabeh. Ndak-ndakke wektu. Bagong tak tampa bektiku tanpa anu pengestu tanpa ana. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pengestuku tanpa ana. Nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Urung rampung kok semen wong ora urung ya ming pengestuke kok. Pangan ya ora wareg. Ya ora ana dayane apa-apa. Weh aja ngece nek pengestune putra-putra iki ana dayane. Ora mungkin. Dayane ana pengestune sugih wingi-wingi to. Nyatane ya kere kaya ngene kok. Enten apa niki kok ting gruduk rawuh teng arang kadempel. Siwa Semar eh kula pancen aku ingkang boyong lawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang boyong sumanan marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake lawan Sasmita ingkang wis tak tampa, Kek. Eh, Sasmita napa? Muruhanira ya Siwa Semar. Yen to watara 7 dina ingkang kepungkur Wisanggeni kuwi nyumpena. Wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumbenan
Karang kadempel kene katon Padang Jingglang, bareng tak titip riksa padange mau asale saka Sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning bali wisma Karang Kadempel. Lah kok katon Kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendopo mongko ora sak baene. Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi Sumunar? Dudu perkara lampu nanging ingkang mbok pangku mau Sanghiwang Candra, tegese Sanghiwang Wulan. Dipangku dening kakeke Semar. Malah katon aneh, pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kiai Semar? Sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong Sumunar tan prabeda kaya Sunar ingkang timbul saka raganing kakeke Semar. Mula kan saka kuwi aku pengen nanjihake. Jane Kyaine Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen sasmi ta ingkang dak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak pendhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel ingkang wigati upama ta kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau kek. Rungokke kowe. Harpa ming batur kaya ngene ning nek diimpekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sanghiwang Candra. Sanghiwang Rembulan tak pangku mongko sing impekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen diwujud disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskitengesti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus wis krungu aku. Bapak mangku Sanghiwang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sanghiwang Rembulan. Arep mati wae. Kok cangkemmu ki elek terus to karo bapak? Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Ngono. Mimpi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakal mati. Nek ngimpi loro bakal waras. Nek diimpekke mati dawa umure ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir, kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong, kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewoh, kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek arek kelangan ki ngimpi nek untune potol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya kaya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae, wis ngono kuwi. Terus nek Semar mangku Sanghiwang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing diimpekke kok. Apa Semar iso ngarteke apa? Ayo mesine iso. Ha coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa mir ora? Impen ya ana telu lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi Titiyani Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra Kasudarsana Kadarodase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumuli jam 1 nan kae aku mapan sare, Bagong. Jam loro aku ngimpi. Lah kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kuwi. Gawe-gawe kuwi. Ora yo ngerti kaya Ndara ki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk, Bagong. Jagone do kluruk, kuwi tegese wis esuk, urung karuan. Onten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kuwi malah ngerti artine kok, ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang tegese wis esuk Bagong dadi impen kuwi wancine ana tegese. Semar mangku Sanghiwang Rembulan. Iya pancen ngono. Wah la elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Delok nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku sing nglakoke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire kancro. Malah dibedhekke saiki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar ming bangun. Nang ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumah sane Semar ki gablek apa?
Ayo iki sing disuwuni kaya ngono kok mbungan bangun mbungan bangun Semar bangun pendopo Semar bangun pasar. Oke tenan lho sing dibangun Semar iki. Ayo ben ayo wong kersane kaya ngono. Ya dipimpin kudu ikhlas lahir batin kok. Kudu iso ngladeni. Ayo. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngaten? Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa ning jebul syarat sing sinasmitaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syaraté apa kok ora enteng? Syaraté kula kudu iso kenggonan pusaka telu. Pusaka telu apa? Siji pustaka Jamus Klimasada, loro Sekar Wijayamulya, angka telu pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do cing clemong saguh. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan, do ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampean rawuh mriki ming ajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbok perkara mukti munggah derajat, munggah pangkate mboten. Ning mukti sampean kula kinten mung kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar. Niku sing dikarepke sasmita sing mangtampa, Ndara. Kajarian putra lamun kawekasan hekowi sanggeni moyo. Wis anggene maya Wisnu Pratina. Yen mung bab perkara kuwi aku saguh mbantu kek. Saguh. Iki mboten enteng lho sampean kudu matur karo pepundhen. Aku karo Kakang Antasena yang bakal sowan marang Praja Ndarawati. Matur karo Siwa Ndarawati. Bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karo Wiyadi kuwi sang risengan ning Ndarawati, Mar. Mengkene keng wae mboten maringake. Nek wakku Ndarawati ora maringake disuwun ngampil karo kakekne Semar, tak kira tak anggap Siwa Ndarawati kuwi ora ngerti labuhane ning kakekne Semar. Mula wis dadi ceping tikat nek nganti ora maringake rawe-rawe rantas malam-malang bakal tak putung. Sampean mangke adu arep kali Ndara Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik garba ruji. Siwa Semar, aku lawan adiku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta. Yen ngambil pustaka Jamus Klimasada marang Siwa Puntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen keparengake aku tak budal ning Mandura, ya mung aku ora duwe kanca. Wah Semar aku golek no konco. Ah niki Bagong sing selo. Kowe selo ta Gong? Selo aku. Piye napa? Kon ngapae? Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kok kowe nang. Mbok ngomongi ngarep sik muni ngukti was mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demen bathuk ureng. Ngapa? Demen to? Ah ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku tok arep masuk angin, Reng. Oh, masuk angin kok arep krasa. Krasa no meriyang awake. Bagong ora gelem nderek ndara montor, jo tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkem emer. Mbok sing apik. Kuwi lho kowe iki karo bapak kok usak penake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek omongi wonten mecotot. Karo anake kok tegele kaya ngono lak sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku truk. Ungris-ungrisen selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ayo mulane bapakku nek omong kon nganggo aturan. Apa lambene ditemplai potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sampe naik dhewe. Saguh ora. Aku ya lara, Pak. Saguh ora. Lho, lambeku wis garing. Saguh ora. Mataku teng klebir, Pak. Iki saya parake tok, Pak. Nek ora saguh ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Ah wis, Ndara Antarja. Piye, Bagong? Kali kula nggih. Yo. Ning ora jajar. Lah, ndelok ora. Ah, wis pahit iki. Ah tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh, prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, Nderek. Yo, melaku yo, Bagong. Nggih, siap, oke.
Pendalung Drontorjo. Aku ku ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Oh ya pengen. Aku ku ambles terus ora tau bumi sing tak ambles. Ora bali ya ambles bles. Kira-kira ana kesempatan bles. Ning kudu bumi, ya wis ora apa-apa mengko ambles bumi karo aku nggih. Iso ngayomi, iso. Asik. Wis di pengalaman anyar truk tak mangkat. Ah, mugi-mugi sedaya sami rancak nggih Ndara. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukune ngarga ram kang tumingal ong ram kang tumingal dendeng saengga praja ong dereng ngantos jumangkah sangyaning wara putra dumrojok tanpa laraban rawing Begawan Durna nalika semanten akarya kagiat kang samya mulat nggih iki lho rah nolo garip petruk sawono Bagong. Menika mboten pangling Begawan Durna ingkang rawuh. Sami wilujeng perembahan. Ah, gandak mlegujuk swalu gembal Semarante, Semarante. Hawela, hawela. Ayo Semar. Nes kala ora nemen swiji apa praptaku ning Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti nggih perembahan. Ya ya tak tampa, tak tampa. Pangestu ku tamanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bekti kula penembahan. Oh nala gareng nak tampa. Pangestuku tampan ana ya nala gareng. Kula pundi nggo jimat paripen daya ana ing kasantosan. Bekti kula penembahan. Oh Petro kantong bolong tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petro. Nggih. Penembahan. Bekti kula nggih penembahan. Oh Bagong tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Ngene nggih sangat anggen kawin ndadosaken jimat paripe. Terus. Bar ketekan piyai piyai kok ketekan iki ya piyai iki piano iki piano piye ketoke piyai ning jeroane gento iki ya udu ya weh domongi kok delon ora percaya kuwi iki pendhita lho Gong pendhita iki saiki akeh sing serban ketune ming putih tok ning jeroane lecek iki pirang-pirang termasuk Durna kuwi wis senengane ico-ico nglincipi carang papa adu kono adu kene. Mula Mir. Ngati-ati ya, Pak. Iya, iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, anggere ana rame-rame telusap telusup ha kuwi provokatore kuwi. Oh iya ya, Gong. Heeh, mula ngati-ati, mula tak arane pendhita ndok bosok ya kuwi. Kok ndok bosok? Ayo jabane apik ning jerone mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa, tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutane anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngestina menika Nalindragung Binathara. Kok utusan panjenengan mong rawuh enten pedukuhan Karang Kadempel. Niku rak jeneng aneh. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngestina. Ya, Semar ning kanggo jaga marang sakabehe ing diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun panembahan. Wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar. Nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa ta wigatine dene Begawan Durna tinimbalan mongko ora abjad sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa penemban
Mboten kan nyono-nyono kula menika nyumpena bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumuntun kula nampi siwisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun mboten kitang namung sak uruping damar, sak umuring jagung. Negari menika badhe anjayeng Bawana Kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapak Durna kula atur sowan dhateng Karang Kadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngastina. Menawi Semar mboten purun, kadangwa Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula atur grobaki negari Ngastina, mboten badhe kula awel. Waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngastina. Ngono kuwi gantine anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene, minangka duta pengawalane Nalindra Ngastina Semar. Supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye bakal keturutan? Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki, uripmu ora bakal melarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngastina, ora ketang ngomong telung kedheping paningal, kowe lenggahno negara Ngastina, pendopo pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yen perlu ukirane diprodo, Mas. Lho. Apa orang gleleng? Omamu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa member kowe iki ponokawane Nalendra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kale mesake temen to Semar. Kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene? Uripmu isih sarwa kekurangan. Mula wektu dina iki mujudake sewijining kaludangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngastina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba kawis tak cawisake kereta kencana ing ngatasining Batur, ing ngatasining Ponokawan, kok dadak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang to kowe numpak kereta kencana. Dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titiane Semar. Apa orang gleleng? Semane negara ngamarta kon nitih kereta kencana. Kereta kencana sing kembari kereta kagungane anak Prabu Puntadewa. Lah, apa ora moncer? Apa ora moncer? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem. Yen ngono kowe pancen badal dawing anak Prabu Duryudana. Monggo pernata negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuh Nalendra Ngastina, bakal nampa pangukuman ingkang sakmurwat kelawan keluputane. Apa kelakon kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Terus? Tata-tata lu terus. Siap. Itu iki rembugane wis mulai memanas iki. Kowe apa aku? Manut. Sing mangsuli kowe waku aku ya manut aku ya wani nek Rudurna aku ya wani aku wae ya Gong kowe wae aku wae engko sing bengok kae ora keturutan ya wis men ya ora apa-apa wong biasane wis kowe aku wae oke kowe wae ya Truk apa aku wae Truk wani wong wani wis ora doting clebung aku tak wangsulan nuwun sewu penemban. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng isa. Lho, sebabe ngapa kok ora isa? Mergi kula nedeng gadah damel. Lah, duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora isa nyumbang? Apa dikira Nendra Ngastina Prabu Duryudana iku ora isa weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Ene iki dudu ewoh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewoh kula niku kula duweni panjangka. Panjang apa? Panjangka kula inggih menika mbangun desa. Lho, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggawen ten mriki Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut, kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngeten niku mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude?
inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih, nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan taun 2020. Niku kula ketoke nembe selo. Pertengahan taun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon mbangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cedhak kowe ora ketemu karo aku. Ning nek ana, ha, kuwi iso realisasi sasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol kogle ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ning atiku. Wang Sulaiman kang kaya mengono mau, sayekti kowe meng nolak alus ngarang apa sing tegal parangake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo pekaring keparangane Begawan Durna, oh, apa kelakon dosa? Kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina. Cilik, kowe bakal tak bontol tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak leboke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana Pati Semar. Karena suwe kok cucul sarum dong, atau antre neng, mana gundu Pak Rayan, iso trampil terus, ayo jenengi ngono kuwi sopan, maksudnya, sing tuh ada begi Begawan Durna, Durna ndak dadi sopani apa, cangkeme wis sopan kok, ndak dadi sopani, neng kuwi penditane ngrato, ah ora urusan, loh, iki bakal ngapa kok ucul klambi iki, wigatine apa kowe ucul klambi? Ini mbah, aku rembukan karo kowe. Rembukan perkara apa? Rembukan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balen ana, muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayang nang negara Ngastina, Semar nglanggar peraturan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket. Tak bontok tanya krincong sikile gedene Semar tak hukum pati nang negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saya aku tak takon. Karang kadempel iki kebawa keperintah negara ngendi? Negara Ngamarta, tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernatan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomongke ra kowe? Ning kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Ya Pak ya. Heeh. Iki sarjana hukum nyempelekke. Kok gawanane sempritan. Hakim garis hakim. Oh. Meng bal-balan. Data sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean sampean. Sampeyan ngomong sampeyan iki dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen, nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan. Prik. Bres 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 remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Gatotkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka, kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampeyan, terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampeyan. Perlu bukti. Den, opo? Lha ora tasino? Piye? Nek enten wong model ngoten iki apike dutuki. Modal ora kowe. Antasena? Piye, Mbah? Omonganmu kaya ngono to, Ger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe opo-opo karo aku nyendikani. Loh, kowe ora manut karo Semar? Bagong iki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kowe nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab opo? Modar kowe. Ora menang nang kene dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa segelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok trene ngabang ngene iki tak taleni apa jenenge iki
tampar putih ngene iki ngati-ati, ati pine tanggae tak sikat tok. Oh nyolong kok dipengpengke gong ora. Aku namung jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Loh, nek ngono kowe nemu-nemu tembung jotosi kuwi, kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Loh, nek sampean ora nyuwara elek angel amon wong ini ndi-ndi nek suarane apik mesti oke kancane oke sedulure ning gandeng sampean iku nek ndi-ndi suarane elek ya mestine oke mungsuhe wong ora dongjong lho awak gemes wis-wis nganggre kok ana omong aciak dhewe diciaki di mana diantel ora model kowe nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial iki ngerti. Ya Mir. Heeh. Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ora dus pirang dina. Tonyo wae. Masane aku iki sedina adus ping 4 nek. Pasang ciduk. Kowe lah, Mas, kowe, weh, Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye teruske ora? Loh. Saiki ngene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal turu ngene bakal mboyong Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah dadakku ki ana omong. Bagong ki wonge piye-piye wani, pandangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab apa kowe? Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa. Ha ta. Nek nek ora nggawa Kurawa kok ini ndi-ndi meng dingklu. Pesen es teh ora wani ndengangak kowe. Mergawe jiri asline. Nek nang nggawa Kurawa wah, cangkemmu kaya mercon. Carter carter. Ning ora ana nyatane. Boyongen Semar. Langkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, he. Ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku. Ora lu wong mayate kanca-kanca. Nah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkana batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung empren gantil to. Ayo sirmu piye? Nek pancen mari karo bekan ngono, ora nek kene papane wong neter katecen. Lho, karepmu nanti metu japa? Ha iki. Iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab, wis resmi ya metu jero. Padha metu japa. Kuwi jenenge dosa. Eh, sembuh ra omongan. Ayo metu njaba, ayo. Aku yo nek kowe metu njaba, aku yo metu njaba. Ben padha ora gelem tak bumi angus sekarang kadhe mergane. Ha iki jenenge wong ora support apa Pak? Wong ora support kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Ora sportif ngopo ya, Pak? Nantang wong-wonge sing siji wis metu kok kowe tengok-tengok iki ngopo? Aku po? Heeh. Aku wedi karo Durna. Wong iki wong mau duadiku wis tak pasah ndase kok. Wong kok uteke kaya ngono iki lho, akal-akale piye ngono lho. Oh, kowe nek seneng nek aku dicundhok manik modar. Durna iki ampoe, Truk. Ah kok nantang. Aku men ketok gleleng e. Nang ngarepe wong semene akeh iki Bagong men ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petro. Kongkone ngamarta Petro. Sekali-kali aku iki dadi rol. Waduh. Ha terus nek wis kaya ngono kae piye? Ha iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwe apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe? Aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara, sing temandang iki. Wo, lah edan. Cah Bambung malah goleke gawean karo bendarane. Wong iki nek bentuke kaya genthong ngene iki wis. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone leboke genthong. Heeh. Ayo iki kaya ngene iki serone ra jamak ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora tajes-tajes ning sirah lho kene. Aku wong tuwa digeplaki sampe nek dhewe. Are ngopo? Are ngopo?
Sarto tantang kaya durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya men ngomong iki kok. Ora wani. Akhire durung wis anggeni luwih nom rawani gong. Wah iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempoh kowe aku yo gluduk ngono piye. Seneng kowe dadak urunan tukake kursi roda ayo. Oh iya ya. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Jajake kok maido. Ndalu tak sepatani apa piye? Sepatamu ki nek mandi nang aku, wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Kok nyepatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ah wis ngrekoso ket biyen. Dadak tok sepatani. Bagong lempo, pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyepatani. Pancen menur siji ki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Sadurunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Yo, njaluk pangestu yo kae. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undurke, ni Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandhang. Yo, ngati-ati Kakang Antasena yo. Aku bebantu karo Kakang Ngontosena kek. Ah, ampun. Mboten sah. Sampeyan ngaso ke mawon. Sampeyan niku arep nuwun sewu tinemu taruna ning kula percaya. Wong tuwa kaya kula niku kebak pengalaman ning nek bab ngelmu kalah karo sing enom. Mula pengalamane kula ngelmune sampeyan. Mengke rak ketemu dalan metu kagem ngrampungi perkawis menika. Kakek Semario. Monggo den kula kanthi manjing salebeting Bali Wisma Ndara Abimanyu. Iya ya Simo Semar. Aku mung kari manut nula gareng Petruk Bagong dalem Pak, dalem Pak. Wonten dawuh Pak. Kena dadi peperangan ning aku ora kepengin kawula Karang Kadempel kesempyok ing aradan. Aja nganti ning kesempyok ing peperangan. Nggih, siap ngestaken dawuh. Nggih Pak ngestaken dawuh. Nggih Pak ngestaken dawuh. Pengrawit Karang Kadempel wis samapta. Sampun, Pak. Kemarin Bapak badhe kondur mlebet wonten ing Bali Wisma kairing gendhing menapa? Manut karo Bagong. Niki pun do latihan, Pak. Latihane apa coba? Nika lak ketawang napa jenenge? Sing piye, Gong? Kowe iki ora ngawur. Ditumpak ke kereta Jawa. Ora keprok watu ndasmu. Kacarian putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto wisanggeni moyo Wisnu Pratinto kong non iki mau sing nantang Eyang Durna kowe anu nggih kae sawangan rantak-rantak lakuning para sata Kurawa. Iki wis didhawuhi dening Begawan Durna ya Eyang Durna. Ngener ana ing Bali Wiswani wong tuamu ya kuwi Karang Kadempel. Kaya aja jireh ya Le. Utawa kaya aja wedi ya, Gong. Ora mboten, mboten ajeng wedi. Bethuna.
tak tutke mburimu nek pancen kula ora kena dikandani ora sa melu-melu jotosan iku siap kula methoke wah bleleng iki aku. Ayuto kepapak bawat nyobentar bawat nyobentar ong kepapak nyomungging ngaloko ong mbok menawa pancen wis diajangi jembar karo anak-anak Semar ketitik iki malang-malang kada ana ing ngarepku ora pangling ki Bagong. Oh, Pati Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Pramban Durna kinen besmi Karang Kadempel. Nah, berarti sampean tekan iki ora arep tumindak apik. Ning semedya tumindak elok. Ala kok elok. Ala ta? Iya, pancen mengkono. Wes kowe rasa ndadak kokean gunem sing tanpa guna nih. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik. Ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Pati Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki yo iso muni dijak rembukan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ino lali salah hapes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi, mekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mulai ayo saiki rembukan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem neng Ngestina ora ketamung sedelo. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem meksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsu. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Us. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ah ya monggo nek arep do mlebu ICU. Aku sing ngelekke lho. Nek sampean nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki kula ajeng nekat ndara, nek kula nekat kula rasa melu-melu go jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu jotosana. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Sertayu wonten dawuh. Wis ora kena diperinggake becik. Wajib ditegeli para ponakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina ndriki ngestaken dawuh paman kula terus minggah Bagong ora gelem enake wong tuamu aja kelakon dosa Karang Kademel tak bumi angus silakan nene nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab sampean ora iso gawe lara para wong-wong Karang Kademel ning sampean sing morak-marik barisane aja dundang Bagong gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampeyo mati dening aku pun cekek-cekek nggih
wong edan ora. Nantangi kok juru minggat. Ayo Pak Din arep pengen kewirangan. Mungsu Antasena gene margane patimu kaya Antasena. Tak tahu sok, mangkel aku.
sampean candak sirahe. Terus diwalik set. Si Surta iki wis ento sino. Bluk. Kena dada. Tembus apa lagi dekoke. Tumbah tak usung nak nyem. Wah, asik. Bareng wonten tumbak tak dudut samploke sirahe. Surta iki men iso satu kaya sampean wae lho. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes ya aku karo sampean. Wonge unclak-uncluk. Kaya wong petuk. Petuk dasmu. Nang temandang ampuh ra jaman-jaman. Rambungi, rambungane asip makane. Gatut Kaca, dasar Bronyoto Siwokarto Marmo. Ayo, endi Semar? Kukupan Siwaraya Antaka. Bedanda dari Gatut Kaca. Wah, sumbar kowe. Mati kowe. Wah, sah diajamu. Modiar dene aku. Ndhe idola dhewe-dhewe. Bagong idola Ndara Antasena aku nek ora. Ih gemes aku. Kuwi lho kanggres kemuni. Tampile ra jamak-jamak. Karto Marmo iso bablas. Yo ngono lho gare. Nggih. Rampungi Ndara. Yo. Mau ya anak pendito kami. Idak sikile. Set. Ana waduh mati aku. Candak sira sok wok bantik. Halo. Seneng iya. Waduh soto mau ngantem. Yes. Ora ana apa-apa. Tenono. Aku nek tegel tak uyui kowe. Nang gandeng sampean ku bendoro. Ngopo kowe, Truk? Wah, pamer ora. Sampean niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paringi kula iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon wegah ora tenanan. Niki wektune mung sak jam. Mung sak jam luwih sampe sumi, mung sak jam luwih saka kuwi mati nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padake ora. Wis jajalan cobanen. Carane nyoba? Ngempet ambegan. Sampe sumi. Iya, Petruk. Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis,
nek tak pamerke gareng tuman wae sae. Ayo terus Den. Sambri ngono ya. Sambr kabeh. Ayo Dara. Ayo Dara. Dara terus. Kowe ngerti perang Indra Garuda kaca. Wah, ora ana tunggale le. Ora ana tunggale. Wis ngambah Dirgantara, sejus. Kurawa pirang-pirang modar kabeh. Ya kok seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wah. Bela celeng ki. Tar, truk. Asem iki. Munggah sik. Ngene iki dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangkane lah. Arene ndi sae? Ndara, ngopo? Sakit manahku lho Ndara. Mergane Petruk niku ngalem Ndara Antarja ingkang neraka. Heeh. Petruk niki diciprati kekuatane Ndara Antarja. Kekuatan opo? Isa ambles bumi. Ndara kula nyuwun terbang Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang selawatan. Terbang munggah lho Ndara. Nyuwun Ndara. Yo, niat tenan. Niat ora singunen. Mboten. Merem. Ngambet-ambegan. Sampun apa Ndara? Wis. Carane? Sikil digedruke lemah ping telu. Karo batine nyuwun mabur. Modar kowe, Truk. Wah, gleleng. Petruk kandung bolong. Petruk kandung bolong. Iki Narendra Pringgondani, Raden Gatotkaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kandung bolong. Terus ora kurang ajar, Truk. Terus ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk. Kaya bel. Jiji ireng. Aku iso jujur asmane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimingi. Yo. Gong, hei. Tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Trenek mati iki mbok pamit. Truk. Napa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang seneng ndi? Ilmu orang-orang apa? Aku iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki lak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetok aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amblek diadamu. Do pamer ta iki critane. Oke. Okay. Hoi diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng kok iso mabur? Ah kenae Ndara karo kaca. Ya aku nek ora njaluk sik kocluk kae. Bagong nek krungu wonge ra iso diantil. Cluk, eh. Ndara? Ngopo? Ini do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamer. Petruk njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kowe apa iso apa?
lha kok duwisan duwe sing luwih saka nika-nika. Bala aku kira aku alus bumi ya iso, nek wis ana petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana garing. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Ameng pamer kok dadak golek segara. Terus kula nek mamerke petruk ora garing nggawa ember. Oh, telek. Iya iki. Lah iso aku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku ngleleng. Yo. Gue iso pamer ning arepe garing karo petruk, nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi. Ha iya. Eh salah. Eh kene rasa. Kene ki tingclekune. Dadak golek nggon-nggonane. Ya sing penting rata, nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa? Iki Kurawa rasane ndagel, rasane ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu yen biyen metu terus. Truk? Wis ambles bumi iso. Digradi ndase wani ra. Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Lah tak wangsuli. Kowe iso ambes bumi to? Iso gleleng, gleleng graji ndase wani ra. Atene sigar, ah berarti ora ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ki keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Tak ajar ora. Reng, apa? Kowe iso mabur? Iso. Graji ndase wani ra. Ayo rawani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki. Gong, gong ora sembrono gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apus-apus kowe, kowe. Aku ora tegel e, Gareng. Neh, mung graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ini ora tau nyaur utang. Tagih ming semoyo, tagih ming semoyo. Aku kok ora weling apa to? Aku sing ngutang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingung iki. Mbok santai. Lha iki pitah kok malah kebalik ta iki? Neh, nya. Ki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Iki nek mutar aku ora tanggung jawab lho. Mutar lah sanggane. Wis gak wis, mari tok tugas akhir wong mutar lho. Aku tenan ora kesaur. Ayo kuwi resikone. Direng aku kowe. Nganggure tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat ora ya, Truk? Yo. Kowe saiki duwe to obat ijo ora masalah? Yo. Brodol rambuté wae ora. Edian kok. Anu golek keris. Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk kena kuat tenggul. Mati, dekat. Medan. Mentol ya, Truk. Medan. Iya. Coba nyonya no petengnya Petro. Wei, wei, wei. Ngawur orang. Gue nyoba landep apa orang kok. Boleh bendo. Oke. Yo, nek nganti lecet. Aku isin. Iki entuk-entuk aneh. Jagoin dari Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Urai. Aja bokon sikil. Engko gak sing ampuh mengendas tok. Ora meng nggon aku kuwi ampuh sak gagange ora mengendas tok. Edian ora apa-apa. Nang nggon empuknya. Edian ora apa-apa. Piye?
Hei, saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo, do nyerang Kurawa. Yo, yo. Kathok undi? Munggah kok kathoke diceneng. Ora nang gleh. Ini mereknya main JT man. Kayaknya tokong orang aku dekem lho. Ya lobok kita orang ini telu enam ini. Kayak gue kita main telu-telu. Apa yang tak talen ini kok. Ini nganggu-nganti kaya sarung. Lempit rana lempit rene. Penyakit orang. Gak aku nek mabur nek jejer Bagong orang tentrem ada ambles ya yo gong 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 rambutku ayo apa ora pedes ora pedes culke ayo aseng kune dursasana durmagati citraksa citraksi arep gegerke karang kadempel sampyo dene aku harap menyerah, tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap, pasukan bumi sudah siap, pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, satu tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Hati aku mati tenang aku. Ini orang limpe Melayu gunangan Satpol PP nyilakani ngati ternyata ayo gong, kapak ke gong pelotra ke? Ojo bagi senengannya ngeri umi loro wong ancaman emang siji di pelotra ke senengnya aku mangkel aku apa aku Bagong? Kau metu kan dia? Kau metu bumi, Petrus lagi sambles bumi. Kau arah metu duar, garang iso, mabur. Helikopter dua, helikopter dua. Arab segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Mau taruhlah kau. Kau tak kanu nganggo break-breakan kan lagi? Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kijang dua, kijang dua. Aduh, aku njaluk ngapura, Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa aja bali. Hah? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucuk ndasmu. Ya to, Lur? Heeh. Komandan angkatan darat. Linmas. Wah. Wow. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya to. Kowe nek ora ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Oh kuwi penting aku kuwi. Ngayal wadah. Wah jan tobat aku. Komandan kok Linmas. Ya komandan ki golek sing dhuwur, misale apa Majen. Apa Legend.
lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Ada Kang Ri krungu tembung helikopter kok teratapan. Iki nek ora bali ngrekoda wis tak mulai ku rawa tak jake bali kabeh. Leng malang gerik. Oh iyalah li. Aku ki sing meneh kadigdayan karo kowe kok malang gerik. Nang ngapunten aran kesupen. We. Pripun, Den? Wis sak jam luwe. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medhun. Ati glindingke. Cilaka iki. Nek ngoten kula ya wis boten iso, Den. Ya wis kliwat sak jam ya ora iso truk. Tenak pusakaku ming sak jam. Oh iya. Jajal gong ndase digraji. Ndasmu. Nek mlethek. Kok iki ki jaminane ming sak jam. Ming sak jam, eh. Nek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arta. Arta dasar kene nang pasar aku arep pamer kasudebian arep nggo linggih sareng nggawa keris wak tusuki awakku. Ngeling-eling nek nganti liwat saka pinung dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat mati tenan kowe. Aja. Wis rasa wae, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane kae. Ayo dadak. Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Heeh ya. Bapakmu ning ndi, Gong? Kula celuke nggih. Iya, kula celuk kon rene. Koten Prayitno Semuriris Semuriris eko balik titioni gondoyoni Ong-ong Trisonyo purnomo sasi kilar-kilar Ong Aku dawuhmu nyendikani kayak saiki paring odawu sopo sing tok dawi supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake. Wau rak pun dibadum rata. Ndara Gathotkaca teng Ngamarta sampeyan teng Ndarawati, Ndara Antarja teng Mandura. Wis tenan ngono nggih. Ya jadi pancen kaya mong aku njaluk pamit. Siwa Semar dina iki budal marang negara Ngamarta. Wau aku njaluk pamit budal marang negara Mandura. Aku nyuwun pamit tak nganti adik lanang Wisanggeni. Budal ning Ndarawati yo kek ngatos-atos ning ampun dadosaken pasulayan lho. Nek ora pareng ya wis ora apa-apa. Ning wadene sampeyan wantun nggih monggo. Ning kula nuwun namun ngantos ninggal tata krami. Yo ngono Kang Melinge kene Semar. Yo wo ngisoke dawuh. Yo Kang mangkat. Ayo Dimas tak dherekake yai. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.